Rencek rencang, rencek rencang, saladah gede bengket nah. Sidik pisan, nyerang dah gede bengket nah. Woi, friend, friend, kemana hunkul? Eh? Yuk. Yuk. Lagi apa? Biar tak kena hari ring. Itu tadi mantra-mantra gitu ya? Lain mantra kena hari ring. Rencek rencang, saladah gede bengket nah. Loh, sidik pisan, nyerang da gede anunya bengket nah. Apa Bu Yarti? Ripuh diartikeun wae. Ripuh itu apa toh? Aku duwe kanca jenenge Ripuh. Ripuh ya, ripuh tenang, nantinya aku ini bingung ngerti kan lagi. Iki ngomong-ngomong iki kok oke panganan iki, ada acara apa? Kerpesta, kerada galau itu. Hah? Pesta toh? Kerpesta. Wes tarik waduh minuman nih rek. Kelapa air. Lah iya tah iki coconut water. Jadi kumaha ta? Nah, coconut iku nek biyen jamanku sekolah iku jare bu guru iki artine coconut iku artine kelapa. Lale water, cai. Water iku paling teng dek kamus jenenge air. Cai. Oh, cai, kecai. Cai. Oh, jadi berarti iki kelapa air ngono ya. Iki sama bu iki. Mbok. Ada tenan ya. Oh, orang geus suara. Eta ke sana, eta ke sana, eta. Ning kene. Oh, ke sana eta geus teu kuat, teu kuat. Teu kuat, ganti ku ieu. Kok akeh men panganan iki. Wis, aduh geus capek. Mah ya sedotan mana tuh? Manganmu iki akeh tapi kok gak lemu-lemu yo. Nih, mulai nimu ini dia obat, ini nimu. Oh, kok lemu. Nah, ulah kaya panganan iki sak minimban nih. Tapi serangan we tadi di ora rese, wo batur serangan we. Iya aing mah. Beak dahareun tah eta sesana eta sok bisa hayang. Lah iya panggah kuru-kuru ini iki lho. Kok sik panggah kuru, aya lak lemu nah, panganan akeh. Nah, kuru jeung lemu naon atuh kuru amu. Lah iya pangananmu akeh, mangan. Tapi awake kok sik kuru. Nek mangane akeh iku awake lemu tapi awakmu kuru. Aing mah kaluhur teu kagigir, kaluhur ya teh. Nya nang tung. Jangan tuh, jangkung tuh teu katingal di ditu ge. Saking jangkung ge mah teu kagigir. Tuh, katempo kene enggak? Aing mah langtung teu katempo tuh. Ya, jadi akibat makan banyak, saya mah kaluhur. Tinggi. Kaluhur sampai enggak kelihatan. Sampai enggak kelihatan. Jadi yo katempo deui tuh. Nah, aku lek pangananku kok akeh kok tambah lemu. Nah, lemu. Ya lemu iku gendut-gendut oh, kagigir ya. Nah, hanya. Lah iya tuh lon. Coba ngedahar naon eh. Yo, meni ngene maneh sego. Oh. Sego tewul. Naon sego teh? Sego tewul sing teko pogong kuwi lho. Naon sego tewul naon oi, pirang ya plentil-plentil. Tuh jadi plentil-plentil. Aing teh fokus ke kilanan. Aing teh til to aib, til to aib. Plentil-plentil. Sego tewul karo iwak asin. Terus salah pete pol. Naon ta? Enak ya. Naon oi urang hayang oi, urang hayang oi. Kira dar barang. Ora duwe saiki. Sok ben tak masak nih. Tak wehi. Yo aing mikirna naon di artina oi. Ai yo wis sembuh aku yang ora ngerti nek mau ngomong. Jadi kumaha tuh ya ta? Ira dar bareng. Dah dirimu wis mangan akeh ngene. Jaluk sekote wae. Kan aing ngarah kegigir, ngatek kaluhur wae. Kok kepingin gede, tapi kok tak nang restoran piye? Nang warung kudu ngadahar restoran gitu. Yo. Gelem ora? Aduh aing kudu ngadahar restoran kumaha aing ngadahar restoran? Dek restoran, duduk restoran sing dipakai. Sing gante kudu ngadahar restoran aing. Oh, kok restoran dipangan yo entek untumu nggo malahan. Piye karepmu? Ku naon lho? Bukan gulang. Iki apa yang kireng-kireng iki? Eta suup. Kacang. Suup. Kacang ngono lho. Sok. Deloken to? Oh. Kacang iki. Suup. Kacang. Suup. Takono nang presiden kelak jenenge kacang. Erek rumah ogé di pasek tuh. Aya suukan. Iya. Dua kacang iki takon nang presiden lho ya. Sok. Jawabé kacang. Suup. Takon nang Mbah Google. Terus saya eta naon ngaranna?
Air kacangan tuh. Air kacang mah. Berapa aku uk? Nah, dah, tenan-tenan. Ini enggak dewe. Siapa nek gawe? Oh, tunggu teko anu. Ayun suku teko warung kan ya. Pamerek. Oh, apa pamerek itu? Pamerek di Batur. Aya orang ngasih. Oh. Wow. Lain nama saya handle. Ya mah pamerek tinggal dibayar data plastik nang hidung. Oh, alah. Orang ngomong kok orang. Pokoknya dia ni ayo. Ting aing geus mabok. Itu tinggal loba nu teu ngarti. Ya iki kok ono ndok barang iki ndok ireng-ireng ini iki. Oleh ndi? Apa pokoknya mandok segala ndok dibawaan. Keur ngopi. Hah? Sopo sing tuku iki? Bawa, udah bawa. Bawa timah. Oh, gowo timah. Bawa timah. Oh, bawa timah. Yu timah mang to sing gowo to. Menang mawa timah. Menang. Lah yo mbak timah to go pusing. Ngagodog timah. Dibawa ka dieu. Pake ngopi. Lah yo mbak timah mang mrene godhog iki terus gowo rene ana. Atau ngomongnya, iya teh menang si Imah, saya teh nggak godog iya di rumah, oh, tak itu. Sampean sing godog, aku oma, ngono, ayalah tak kira Mbak Timah sing gowo mau. Bawa si Imah, iya teh. Iki tau nandok irengnya barang. Barang, endok pakai barang. Penyakit iya, godog ini. Godog kata kesarua. Iki enak iya orang digodog iki menangian. Iki ndok ireng iki. Digodong tenu sajian masuk luarna nya nututung teh ima jeronan ndok ieu mah. Ndoke cecak yo ya. Hah? Ndoke cecak itu. Penye atau jejak mah. Cecak sing tembok sing ngono elo cecak. Hah? Oh, cicak ding. Gitu. Ono cicak ding kok ding kok ana tok cicak ding cicak ding berarti iki urung pernah cilik iki maksudnya cicak ding weh mabok sih wae guys iya konco meneh cicak iki naon privasi cukup ayo yang mangan ya opo iki coba tak privasi engke kok absen pisan kok hah di uyahan asina mah tuh dah daharan lebar coba tak buka lagi naon pahit ini tak privasi coba yo wis lah aku tak mulai ya oh tur ke mana tuh mulai hae wis oleh ndok situ oh siji wae siji ae matur suwun ya matur suwun matur suwun, terima kasih, thank you. Thank you. Sawang sulna. Yo iya aja naten. Oh, cici gak tuh. Hah? Ya? Cuma. Ayo tuh, pamitan lo aja tuh. Ada hati-hati, waalaikumsalam. Ayo, mbak. Ya, wes, boleh ya. Yo, bye. Waalaikumsalam.